Semara bangun sembah nuwun Mbak Lucy Brahman. Sapa antuk wahyune ngalah ya tumilah mangolah ngelmu bangkit bangkit mikat reh mangukut Begegek ugek sadulita mbak. Menawi mboten lepat ingkang dados pamawas kula menika Narendra Agung Amarta Sri Puntadewa ingkang rawuh kula ngaturaken pambagi sinuwun. Iya. Yai Badranaya ndak tampa gawe sukornaning driya ora liwat salam taklimku katur Kyai. Ha nggih, sampun kula tampi. Ndara Bima dipun sekecakaken. Ora kurang prayoga anggon kusuwan. Ndara Arjuna dipun sekecakaken anggenipun lenggah. Kakang Semar kaya ora kurang sawiji apa. Yai.
tekane Petruk ana ing pisuwanan negara Ngamarta yekti prasasat kaya ndodhok dadane Puntadewa. Sajroning wong Ngamarta ingkang nendheg ketaman Tintrim, parandene Sentana Praja anane mung bingung bilung-lungan, ora bisa tumindak apa-apa, malah kepara panjenenganmu Kyai Semar sing mung sak derajate lurah duwe krekat sarta niat ingkang suci ngumpulake kabeh para sentana sumrambahe para kyai alim ulama lan para kawula supaya ndedonga bebarengan supaya Ngamarta diparingi tentrem. Mula kang mangkono aku nyadong dawuh kersane Kyai Semar kepiye? Kepeksa ripalungguhan samangke basa kula jabel, kula tak ngoko kemawon. Ya ora dadi apa, Kyai. Urip ana donya mbuh dadi apa wae wiwit saka panguwasa nganti kawula. Pejabat nganti masyarakat, bupati nganti tukang golek wedi. Sing becik kuwi kudu tansah gedhekake rasa kerukunan. Nah, sadurunge rukun karo wong liya, rukuna luwih dhisik karo awakmu dhewe. Tegese antarane lair lan batin, jiwa raga sukma, ati lati lan pakarti kudu nyawiji. Apa maneh dadi satriya, antarane batine pangucape lan tumindake kudu jumbuh, kudu rukun, tegese mahambek bawa leksana. Nah, yen wis bisa rukun karo awake dhewe, jenengan rukuna karo keluargamu banjur dibacutake rukun marang sapa wae ingkang hanjok marang pepadanging urip. Kekuatane desa kadipaten munggahe negara kuwi sumbere saka rasa panunggal. Merga kerukunan kuwi gaman sing ampuh sing ora bisa dikalahake karo apa wae. Lan sing kala mangsa dilalekake dening wong sak negara kuwi kerukunane ratu, sentana lan kawula. Sing akeh ratu wis ora nggagas marang nasibe wong cilik, semono uga wong cilik isane ya mung maido lan nyacat karo penggedhe. Yen antarane pimpinan karo sing dipimpin atine wis ora gathuk lan mathuk, nganti kapan wae negaramu tetep bakal kisruh mboten saged tentrem. Mula sinuwun, ratu lan kawula kudu manunggal tetunggalan lair nganti tekan batin. Ewadene bisane rukun kudu diwiwiti saka gedhekake rasa tresna. Dene katresnan sejati niku mapan ana pandonga sing tulus lan donga sing bener lan becik, ora mung ndongake karo awake dhewe nanging kudu ndongake karo wong liya. Yen ratu ndongakno marang kawulamu, kosok baline yen kawula ya kudu ndongake pimpinan supaya diparingi kekuatan lan kawicaksanan anggene nata marang negara. Yen bab kuwi bisa mawujud wonten Ngamarta, bakal ingkang wonten namung bagya mulya ingkang kebak barokah. Mila din samangke monggo sami mawas diri. Sampeyan ya kudu eling, sampeyan dadi pimpinan, sampeyan dadi wakile para kawula, sampeyan niku makili wong cilik. Aja pisan-pisan sampeyan uripmu mewah yen kawulamu kabeh padha susah. Caritane satriya linuwe kang marbi mring kautaman. Wong tan tegak mring pangestine, ngesti hayune kayun pinesu tapa brata jejering panggayo. Kyai Badranaya, kabeh kang dadi pangandikamu bakal ndak gegem dadi pepagem. Anggenku bakal netepi kelawan darmane Kanarendran.
Ning sampeyan aja mung meneng wae. Gandeng sampun tiyang kathah makempal manunggal mapan wonten mriki. Menungsa ki yen kepengkok lakon sing abot mongko budidaya ya ora kasembadan, boten wonten cara liya ingkang kedah kaambah, nggih namung pasrah sumarah sumindhe dumateng purbane Hyang Agung. Sedaya ingkang lenggah wonten ing mriki, monggo kula dherekaken nyambung raos kalian Gusti ingkang Maha Kuwaos, men negaramu pinaringan adem ayem tentrem jenjem permanem. Samar pamoring suksma Bidhem permanem tan ana kang nyabawa mapan wonten pendopo kelurahan Klampis Ireng. Pinandhegan dening Kyai Badranaya nelongso mring purbane Hyang Nasa. Hanya nyuwun mring purbane Hyang Agung mrih kasembadan kang dadi panggayuhe nenggih tentreming negari Ngamarta ucap saka genturing pangesti weninging panembah kencenging pangibadah satemah weh Prabawa ingkang ngedap-ngedapi ana wujude cahya manter nyada lanang liyang kaya lintang alian manjing mring anggane Kyai Badranaya yektiku panunggaling wahyu katentreman kang wis sajiwa mring anggane Sang Ismaya. Pandam sumuluk amadangi jroning pasarean menani wadana remu ramu kalingan ngrangan sang dyah manah engkung sumungkem guling sajroning para Pandhawa liyep layap ing aluyuk kaya ana cahya gmebyar gedhe pangaribawane tetunggalan kelawan Kyai Semar. Apa iki mujudake nur buating Gusti Kyai Semar? Nggih niki sing wis tetunggalan kalian kula wahyune katentreman Den. Saranane wong yen luhung tegah dahan lawan guling aku nderek mangayu bagyo kula nderek mangayu bagyo nggih ning wong nampa wahyu niku yektine sanes bebungah nanging amanah. Wahyu niku mujudaken kanugrahan saka Gusti ingkang tinuku sarana laku awujud dawuh pituduh ingkang
tumanjane kudu disebarake marang kabeh para umat supaya kabeh pinaringan tentrem lahir batin wilujeng donya tekan akhir. Mila nadyan wahyu katentreman manunggal kalian Semar mboten kula nggih dhewe. Ning sak bisa-bisa kula sebarake nggih nentremke bumi sak Indraprastha mriki. Dereng paripurna ngenyong imbal watana. Kedadak ana wujute Sardula macan ingkang sakjaran teji gedene. Andingkek saking sak njawining pendhapa. Mlumpat nedya nubruk Kyai Semar Badranaya mangkono prayitna panengah Pandhawa Dyan Harjuna. Sigra ngrampungi landang wujudipun Sardula. Ana wujute Sardula semene gedene arep ngarah marang Kyai Badranaya. Janaka sing dadi tandhingmu kuwi sapa? Singon jalma kang dadi aranku. Kowe aja melu celeng boloten kebolatengen. Semar tak gaglake nyoh. Ah.
jare wong ngadaplok. Aku wis niteni marang Mbah makaping-kaping sakwise aku nampa Nugraha Wahyu. Adate tekane Nugraha tekane bondo ki bareng karo tekane coba. Yen aku ra cincing ra rampung ki mengko. Ora ana kang sinembah kejaba Gusti ingkang Maha Murah. Ingkang sugeng langgeng ngayomi sagung para titah. Ora arep ora sare, langit bumi kabeh kagungane. Ora ana sing bisa paring pitulungan tanpa palilahe. Ingkang Maha Pirsa sakabehe ya mung Gusti ingkang Maha Luhur ya Maha Agung sesembahanku edan ayat kursi. Wah! Yen ora kleru aku tau ketemu karo wong iki. Saka Pertapan Gadung Melati jenenge Nyai Santi. Lah kok iso ngombyong golong karo wong Ngastina ki piye? Apa pancen kowe iki golong rene ngene pamrihe dadi mata-mata ngono apa piye? Mula tak sawang lambe mulai menca-mencu. Karepmu ki piye? Rasakno ripalungguhan iki kowe ngunduh wae ing panggawe kowe Nyai Santi. Protaruna Anudya sanes kono saguring dumati maksudi engkang kangge gunane disangke sempurna macane bae kok maliyane sinten? Santi Mulya. Hah, ya kae iki sing marai gendro, marai geger. Jenengan tepang ta? Oh, kenal wis suwe. Kowe mbiyen iki saurunge rabi tak gawokne rono kowe mbiyen. Digawok karo Nyai Santi. Gareng ning ndi? Mas Gareng? Apa le? Rene Mas, dipethuk le. Pethuk apa ora? Kene kono dipethuk ora ngene. Ah, ket mau ora metu dhewe wis danten ket sore parandene ora kanggo babar pisan. Bekti kula kunjuk dhumateng jengandika kiyaine. Iya ndak tampa gawe bombonge rasa. Iki sing gawe perkara iki wong Ngastina. Kowe pengin apa ora ngapokake wong Ngastina? Mboten. Mbok pengin? Ah mboten kula musuh wong Ngastina apa-apa adher surung mlebu geni, utuk marani sunduk, Mboten enten dayane babar pisan yen ngamuk nika Ndara Werkudara ten Ndara Janaka nika pas. Lah dapure kiri-kiri ngoten apa iso perang. Musuh Kurawa sing cahe 150. 100. Sing 50 anake. Banjur iki Ripalungguhan iki gelem ya tindakno ora ya gelem kudu kok tindakke. Nadyan kaya ngapa lan kepiye iki nggih menehi pelajaran ya karo para Kurawa anggene drengki srei jail metakil dahwen panasten.
cah telu kowe tak dadekke. Apa? Sing apa? Ayo. Celeng, Pak. Aja. Jaran. Aja wis mambu bokonge winong pisan. Lek ngangge dinosaurus ndak kaya Pak Gunarto. Wes kowe meremo dadi apa wae aja kaget. Nah, Petruk. Nun. Neng ndi we? Weteng. Gareng. Nun. Neng ndi? P3K neng Bokong. Lah kuwi kenyung Bagong rek ra melu bareng piye? Ndase rung enek lho. Dadi ndas ya. Empuk ora apa-apa. Ora ana hubungane empuk ndas pecah ya. Ya wis. Dadi pengarep nang kene, Truk. Apa? Aku ngarepmu, Truk. Ya. Lah, mbok aja ngrokok ta, Truk, ning jero kaya ngene ngrokok. Mulek keluke lho kaya ngono. Senengane mbok empan papan karo panitia didhawuhi pas acara aja ngrokok ya aja ngrokok. Malah kedal-kedul ngono. Njaluk lekno. Kowe ora. Ya ampun, Gareng sare. Masa Allah kancane iki kerja berat kaya ngene malah turu. Tak kepruk angge sulingmu dhewe lho kok. Ora ya tangile. Masaku ora mbejati. Wong kancane do bingung sing ngarep muni. Bathok. Apa Dik malah? Mangkato ning Ngastina. Entuk ora manjing kedaton Ngastina ning Taman Eden, Taman Sari. Taman Sari kadilengleng. Oleh. Kowe sak karepmu wae. Oke, siap berangkat dina iki. Oh. Kaping-kaping bola bali sampeyan kalian paman Patih Haryo Sengkuni kula mulyake teng mriki kula lelemu awak sampeyan ning saben-saben ana pakaryan ana kewajiban ana jejiban mesti ora bisa merantasi gawe merga dipun bantu kali Anoman iki kethek tuwek ambak tuwek ning Sekti Mandraguna. Kula sampun ceraya kaliyan siswa kula nenggipun Darpasura parandene mboten monggo puliya. Mbok menawi menika ing sinebut Suradira Jayaningrat lebur dening Pangastuti Nadyanto. Duwe kadigdayan, duwe kasekten yen mapan ana nggon sing salatan Wurma badhe lebur dening Pangastuti. Tuti ora. Nyuwun pangapunten kula digantung wonten alun-alun nggih mboten dados menapa. Patut babar pisan ora eneng gunane Duryudana mulyake sampeyan kabeh sing ora becus nyambut gawe angger
Diampet iki wong telu sing nyambut gawe aku dhewe iki, Pak. Aku kon nyokot, kon nyakur, mburi wis tenang-tenang ae. Reng gareng. Tangyo ora. Napa le? Aku iso nyingkirake Kurawana sing makarti iki ora adil carane ngene iki. Ana ngarep terus nyokot dikon grawuk. Musuhe Kurawa pirang-pirang sing loro gur karo nyurang-nyurung ora. Ora patut babar pisan. Ayo Truk, mangkat. Ayo mangkat. Ayo Reng, mangkat. Manding kedaton kadilengleng ayo. Dhisik iki ana wujude Sardula sing semene gedene manjing ana ing kedaton. Apa pancen iki isen-isene Taman Juruk sing ucul apa piye? Bener. Niki kula macan, nami kula pun Singa Bremara. Apik banget nggih, apik. Suarane kaya aku ora pangkling. Sinten? Kaya suarane Bagong pun mudar. Amin. Amin dasmu iki. Gambane lho man amin. Reng. Sampeyan garwanata ing negara Ngastina ya. Sok-sok sing ngicuk-icuk Duryudana tumindak angkara murka kaya ngoten niku sing ngicuk-icuk sampeyan. Mula kang mangkono Ripalungguhan iki swargamu teng waduk kula mriki. Hey, wow. Reng. Kuwi bojomu ta Duryudana awake lemu wetenge gedhe nah cilik kuwi asline iki. Kuwi dudu urusanmu. Kowe karepmu ngopo? Luput kuwi apa? Kleru kuwi apa? Manjing ning kedaton kadilen karepmu piye? Ora karep piye-piye. Cekak cukupe Ripalungguhan iki kowe dadi panganku. Aku wis pirang-pirang windu ora mangan. Wah, Gong. Nun, lek windu iki kesuwen. Sak windu iki padha karo 8 taun ora. Anu seprapat windu ora mangan. Mula kang mangkono kowe manuta dadi panganku. Wah, piyayi le kaya ngono. Wah, sungguh sempurna ya, Truk. Iya. Aku ora roh aku nang mburi kok. Sing roh kowe. Lah lek ngene iki bejaku kaya ngene. Reng. Piyayi le waduh, jaran teji wis saka pucuk rambut nganti jempol sikil renek gethek sirine. Dasar wasi sembodo solah lan wiraga ileke wadana ndudut rasa irung mancung karya wuyung dadi lan pantese mripat yen mulat sajak njejawat tur tipis lambene yen guyu ngregetke awake lencir kuning senengane podang kuning. Wah. Wow, ngandira. Oh.
apa ingon-ingonmu? Endi? Mburi ana macan. Kuwi arep mangan aku. Tinimbang aku dipangan macan luwih becik aku panganen Yayi Janaka. Duh. Wis. Iki lho Janaka tak metu nyapun lho, ngono. Piye ngene terus? Ha iya. Sedupuk bathuk senyari bumi. Hubungane apa? Kuwi sedumuk bathuk senyari bumi hubungane apa? Ora peduli pokoke tegese yen ana wong ngayomi karo Ndara Banawati, rawe-rawe rantas malang-malang tatas. Oke. Siap, Truk? Siap, Reng. Kowe mundura sawetara. Ana pungkurane Arjuna. Iya, Di. Ngilani banget jan yen aku roh macane kulino ning abape, ya ampun kaya waok. Abape iki lho yuh, marai munek-munek. Gajah denggele mlocot. Macan. Iya, kowe macan. Heeh. Kaya ora pangling suaramu. Ganti kowe sama terus aku nangane suarane dicendhek ya. Aku apa ora ngerti karo aku, karepmu piye? Tutuk karepe dhewe. Kok suarane iso beda-beda. Ayo maju apa ora ngarsa? Ing kene dalan patimu. Swara. Lek ngentut kula nggih ngoten niku lek ngentut. Badar ora yen ora badar tak tibani jemparing. Ayo bokekke sapa sing prawira. Wah. Kurang foto tak tibani Kiai Sarotama borat wadukmu. Kowe Sarotama. Yang nganti kowe nakal karo aku Sarotama tak kandhakne Pak Muji. Ayo aku paten ana lek pancen kowe tega karo aku Sarotama. Wonten jenengan kaya suarane Bagong. Ora Bagong-bagongan. Ngene iki pancen macan rata-rata suarane kaya ngene iki. Batu-batu. Kudu karepe dhewe. Wah. Wow. Ya ampun bokong kula ampun di ngotenke ngono. Senane neko-neko karo pusaka. Mundur, Truk. Mundur. Maju meneh. Oke. Turun. Ayo nih. Mepsa wis dipanasi. Kancane anggere nak begaya anggere jam 3 punjul ngono pikirane wis rena-rena. Piak. Ido salin. Ora patut babel. Lah kuwi dadi kaya ngene sing perintah ya kowe. Lah iya, mung nggih menehi pasinaon karo para Kurawa kae men eling karo Purwoduksina. Ayo salin. Carane piye? Yes piye carane merem dipet ngono. Truk. Apa? Kan merem iki gareng semerem ket mau. Berubah. Matur nuwun, Pak. Aku malah ngerti ngendi-ngendi, ngerti taman kadileng-leng barang. Ya, kuwi mung minangka kembang gore lelakon utawa gur nggindawakne wektu. Jane kowe ora dadi macan ya ora apa-apa jane wayune wis tak tampa. Duh senengane gawe-gawene anake ora. Neka-neka ora. Lah samu barang yang kula tindakaken niku muspra tanpa guna. Ora kok muspra.
nggih ngelekke karo Duryudana dadi ratu aja mung adigang adigung adiguna ngendel-ngendelke ngono kae. Sing ruwet wis kelakon dadi udar, sing peteng dadi padhang. Kanthi mandhapipun wahyu katentreman ingkang boten badhe kula ginakaken pribadi ning kangge tentreme negari sampeyan Ngamarta. Iya, Kyai Semar iya. Tentrem niku dumunung wonten gedhene rasa syukur dene lelampahan ingkang dumados ing sadhengah titah awon sae bejo cilaka mulya rekoso. Niku yektine wontenipun namung nikmat yen uripe menungsa dilambari kanthi rasa syukur. Dados tiyang badhe syukur niku mboten kedah gadah omah ingkang megah, tetumpakan ingkang mewah. Ning dununge rasa syukur niku mapan wonten ing rasa cukup. Kejawi saking menika momongan kula Pandhawa. Uripe menungsa kudu tansah eling yen kabeh kang dumadi niku sampun kinudrat dening jagat pinurba dening Kang Kawasa. Supados raosing menungsa tebih saking rasa gela kuciwa nanging atine mung tansah ikhlas tut wuri kaliyan kodrating Gusti. Mula urip niku mboten perlu ngitung untung utawa bathi, rugi utawa tuna. Merga urip niku sejatine bejo lamun ta uripe linambaran gedhene rasa syukur. Mulyane saka rasa syukur, sugihe saka rasa cukup, mareme saka rasa panarima, tentreme saka gedhene rasa sabar.